Guys. Assalamualaikum, selamat pagi. Kali ini kita mancing lagi, tapi mancing ikan gabus bersama Mas Budi dan Mas Saipul itu sebelah sana tuh. Prepare dulu ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nguncal guys. Guys. Biasa, saya cuma jadi penonton. Telak, mau suwe kowe lina hari iki. Oh, bisik guys. Status weh. Joget mirip bae. Dia lihat jane mancing-mancing tok. Yo ngomong karo HP iki bae. Karo tengah. Kalau tengah on. Tapi nek jero-jero anu pokok apa enak sama mbok. Disi sing ngareng. Ngene guys, senorek penek iki. Pas ditok pas gulunge ya mundun maneh nang kakek. Nah, ngono. Termunculat diwake. Ojo. Ora ana pripet aman. Jangan kayak kemarin ya Allah. Ora ana pripet munculat aman. Itu kenceng lho kok. Soalnya lemah. Temen iki sih. Jenenge gawe.
Ini duwe sing nggon durung kae. Pati. Iya, ora gawe.